Selamat malam, guys. Yo yo yo. Ini guys, aku ceritanya di jalan-jalan iki, guys. Ning bundaran HI, guys. Iki, guys. Tapi kan, guys. Suasana malam, guys. Kencang, guys, banyu nih, guys. Banyu nih tapi butek, guys, butek. Anak polisi barang, guys. Di polisi nih, guys. Jenuh, guys. Dagang wae, guys. Jenuh. Kali-kali jalan, guys. Para kancane, guys. Guys. Dhuwur, guys. Gedhe dhuwur, guys. Guys, aku ragu dewean, guys. Wong loro, guys. Karo kanca, guys. Gila wae, guys. Iki kancaku, guys. Jenenge Usep, guys. Oke. Aku calur, guys. Aku sing dolanan karo go cawe to, guys. Kene iki. Api, guys. Ninggo nongkrong-nongkrong bocah-bocah, guys. Rame. Kasih kata-kata tuh. Halo. Ya wis dhisik ya guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.